Bawa? Nggih. Ya coba Asma Randana. Nggih. Ya Bu Kesi dhisik engko dibacutke genduk nikan. Ya. Tembang menika kejawi kula aturaken dumateng Bapak Eka Bilawa ugi kula aturaken dumateng Ibu Risma Urip Widodo ingkang kepareng nenggani lan paring tali asih dumateng Bu Kesi. Menika sampun soulmate nggih, Pak. Oh inggih. Nggih. Pun suwi menika. Ah nggih. Bojo kula bareng kenal kali Bu Risma. Sakniki malih gualake mboten umum. Ya. Turunan nggih. Memang gini Pak Dalang, Pak Urip mohon maaf, Dalang dan Kolonel itu memang sama-sama public figure. Penjenengan itu dikenal masyarakat luas, public figure, apalagi wajah rupanya ganteng. Loh, jenengan berdua cakep-cakep. Nah, orang cakep itu biasanya itu ujian terberat itu adalah godaan wanita cantik. Nah, kalau istrinya tidak memprotek, mengamankan, maka akan lenyap gitu aja ya Mbak ya. Ini golok kita siap melayang ya Mbak. Rungokke kuwi. Nggih, jenengan barang lho Pak marungokne Pak. Nggih, wong bojo kula niku mboten namung satpam ning sak ndure Kapolri niku. Oh, kula niku kolonel, bojo kula bintang 1 Loh, ini adalah tanda penyelamatan istri terhadap suami. Kalau istri tidak galak, maka suami akan lepas kendali. Maka salah satu kelebihan istri galak, rumah tangga akan menjadi aman dan tenang. Nggih, Mbak Risma? Iya. Selamat dan sukses untuk TNI Angkatan Udara yang pada malam hari ini merayakan ulang tahun yang ke-80. Semoga TNI Angkatan Udara selalu menjadi kebanggaan dan pengayom bangsa Indonesia di Dirgantara sepanjang masa. Wah, luar biasa. Ya, bacute awakmu kan ora ngapa-ngop ae. Ayo. Lupa pisan kena Ayune anakku wedok, bocah kok ayu mentur-mentur kayak ngeten nggih Pak Ibu. Tak ibaratkan niken niku anu lek wowoan ngoten pisang. Gedang raja sing pun lagi suluh ngoten nika lho. Dadi suluh rupane kuning, terus akeh codot sing pengen grogoti. Tenan niku. Mula tak elengke ya Nduk, niken tak elengke. Yen eneng codot arep teko ngono kowe, kowe nding kluwa, meneng aja malah kuwalik gedange sing awe-awe dot codot rene iki brongsongku awa-awan. Aja ya. Nggih, nggih. Jangan. Bahaya. Pak. Pripun? Sampeyan codot apa lawa? Napa? Sampeyan codot apa lawa? Kula codot ning pun espayet kula niku. Nggih. Lek milih ya Nduk, aja dalang, aja TNI. Golek ana sesuk-esuk yen bar wayangan ana piyai sing muni sukses ngono. Lah niku nggih. Lha kok saged? Oh nggih, niku mutiara. Sapa sing muni sukses? Lah kalau. Berarti ku jodohku, Pak. Ayo. Terus ya. Yen gampang luwe gampang. Oke sih, yuk. Yen
terakhir menunjukkan kekompakannya berdua deh. Ayo 1, 2, 3. tan kena numbas arto. Terima kasih, nyuwun tepuk tangan yang meriah untuk Niken Salindri dan juga Ibu Sukesi alias Nyai Bermoro. Ayo Nyai Bledek. Bledek. Pak Urip. Pak. Sebentar, kok Nyai Bermoro sih? Jenengku Ibu Sukesi Rahayu. Nyai Bermoro ki minyak tawon lho. Lah ya kowe apa-apa lah musuh minyak tawon. Ayo. Kebeler minyak tawon, masuk angin minyak tawon. Ayo. Atine lara minyak tawon. Pak Cahyo awas untuk tawon. Balik Pak. Mangga sarung jagung diaturake coba kaya Pak. Mangga netes. Ya Dok, kan? Niken Salindri akan tampil